Sepi kok nyebrang. Ora ngerti dalan kali sepi. Mbak nyebrang kok. Oh alah. Lah rame bres ngono. Rong klima banyulan ngene iki jek. Ayo. Klima turu begitu. Ayo ndak nembang coba kaya apa? Sing anu berbau katresnan. Ayo. Apa karyane Mbah Supron apa sampeyan sing sok nembangake apa? Napa nggih, Pak? Bebas pilok. Iki langsung dandut mboten salah, Pak. Hah? Lho kudu ngangge langgam wong sampeyan piyane karakter halus. Oh, ngoten. Arep langsungan kaya barang colongan ae ora. Alon-alon sik ora. Apa ndak? Sriuning boleh, sambung wanci dalu boleh. Sriuning mawon. Oke. Dawane Asmarandana? Nggih. Nggih, ngono kuwi lho. Nggih. Tidak, bisa dah. Nggih. Udah ada? Nggih. Terus ora koyo bir kita protes ae. Suara nih Pak, suara. Ayo, Asmarandana Sriuning karyanipun Rama Haji Supron Swanda. Ayo. Nenu Putri Kangsu Lestieng Warni Sriuning Mustika Tuban nanu nanu labuh tresna prateng layon koyo neng Madangkara iki sinden tergolong paling anteng, paling meneng apa to, Ndak? lah anu Pak napa nggih kan menengan Pak Menengan piye? nggih menang Karakternya pancen pendiam ngono. insyaallah Lah kok ora mengecewakan lek sampean rapi lek sampean kudu meneng. Nah, kaya jeblok ngono kowe. nggih mengke lek ampun rapi nggih mboten Oh iya. Wis mulai kena dipancing iki pisan. Cewek berani membela diri pisan. Ayo nggih. Ya ngono to Ndak, wong duwe omong ben kancane akeh ora meneng wae. Kancane mangan ngono ya ora gelem mangan. Kancane ngombe ya ora gelem ngombe. Ditari apa gedak-gedek. Enek wong lanang ganteng dingkluk. Jarake wong lanang astagfirullahaladzim. Dijaraki TikTok halo Wanda mesti astagfirullahaladzim. Bareng dikeloni meneng ae. Metuwi ora metuwi. Aku ngeling-eling mul goleki iki mau. Ayo. Coba, drop prang-prung. tak prangkung bajana kara Mbelani sapa ndak? bebela wirat maya Terus bar kuwi Sriuning piye ndak? tan wurang Sriuning Lah sak circle ngene iki mesti ya mudeng diompani. Ya ora sak circle. Sriuning kuwi ilangan, Pak. Sak circle iki. Ya, kari dhewe ndak. Mongko mustikane Tuban piye ndak? Ayo. Bingung dek isian ayo. dadi kusuma maneh
titik nesu ora? Mboten, Pak. Lah suaramu, Pengaruh lho, Pak. suaramu wis apik, wis Nggih. alus becik, sampean yo ayu. Ning lelewane sing penting yen jumeneng karo nembang. Wetengmu aja kok ning ngono kuwi. Dadi awakmu rada ngene to mau, madhep krana njajal. Nah, ngono rada ngono kuwi. Dadi rada apa bokonge guwak ning mburi sithik. Set. Ayo. Nah. Ribet lho, Pak. Caramu ngene kaya wong tuwa malah ora. Monggo Pak, ora ngono kuwi. Sithik kok kakean, sithik set ngono kuwi. Sithik. Sithik, set sithik. Niki kirang. Hah? Kirang niki. Kurang sithik tak sithik. Telung sewu sithik. Set. Nah. Kuwi, wis ta ngono ta? Nggih. Meneng sik, baru kuwi kanca-kanca gendong ngene. Ya dah. Jawa Timurane to. Eneng ya sore males konengan. Ngape tak bagus anggere ngambil landung ngene malah kendangane jos. Saya keren bingung ning kancane. Duduk, delong. Tangkame piye? Piye? Ayo, tidak.